قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Sedantenipun mboten wonten napa-napanipun krana sebab napa riya menika. Pramila menika ketahui ad-dunya. Termasuk kesyirikan nggih menika tiyang ingkang nggadahi tujuan kanthi amal salehipun nggih menika krana tujuan donya. Dados tiyang ingkang nindakaken amal saleh, amal kesaenan, ibadah ananging tujuanipun donya. Menika termasuk napa bentuk kesyirikan. Amargi ingkang naminipun ibadah menika kedahipun namung katudahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila nalika wonten tiyang ingkang nindakaken amal kesaenan ibadah kok tujuanipun menika krana donya, menika termasuk nyekutaken Allah, menika termasuk bentuk kesyirikan. Nah, menika ingkang badhe kita aturaken wonten ing pepanggihan saderengipun. Sak menika pepanggihan saderengipun kita sampun ngaturaken menika babagan riya. Nah, menawi wonten ing dalu menika inggih menika tiyang ingkang nindakaken amal kesaenan niatipun krana donya. Krana donya menika sak sanesipun riya. Nah, saged krana pados arta utawi pados kedudukan lan sapanunggilipun nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Lan menika lang ugi penting menawi riya menika telas kalian sampun rampungipun amalan kita. Dari salat riya sak sampunipun menika sampun telas. Ananging menawi bab ingkang badhe kita aturaken ya menika golek donya krana amal saleh, kanthi amal saleh menika saged tetep napa mlampah ngantos matahun-tahun, ngantos puluhan tahun. Ngamal saleh krana pengin pados donya. Nah, pramila menika ugi perlu kita mangertosi. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surat Hud ayat kang 11 lan 16. Allah ngendika man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Man kana yuridul hayatad dunya, sapa wonge kang golek kepengin golek hayatad dunya, kehidupan dunia, wa zinataha lan perhiasane. Dados sinten kemawon ingkang gesang wonten ing donya menika kagem pados donya, termasuk ibadah kok kagem pados donya. Allah ngendika nuwafi ilaihim a'malahum, mongko ingsun Allah bakal menehi piwales kanggo wong-wong iku saka a'malahum, amalan-amalane tumindak-tumindake fiha ana ing donya iku. Wa hum fiha la yubkhasun, lan wong-wong iku ya menika ingkang nindakaken amal kesaenan krana pados donya la yubkhasun, menika mboten badhe rugi. Dados nggih dipun paringi piwales saking Allah. Tujuanipun menika kadang kala nggih dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah Subhanahu wa taala ngendika, terus menika wonten ing donya menapa ingkang dipun ajeng-ajeng menika kadang kala saged kasil,
Ananging wonten ing akhirat Allah ngendika ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati ilan nar. Ulaika wong-wong iku alladzi kang laisa lahum fil akhirah, ang ora oleh apa-apa ana ing akhirat ilan nar kejaba neraka. Mboten pikantuk napa-napa kejawi namung neraka. Wa habita ma sana'u, lan muspra kabeh apa kang wis ditindakake ana ing donya. Habita ma sana'u fiha, sedanten ingkang dipun tindakaken wonten ing donya menika napa muspra. Wa batilun ma kanu ya'malun, lan apa-apa kang wis do ditindakake ya menika nalika wonten ing donya menika sami napa batil. Muspra mboten wonten napa-napanipun, mboten wonten manfaatipun sakmangke menika wonten ing akhirat. Nggih. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Nah, terus wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala nerangaken tiyang ingkang kepinginanipun tujuanipun ya menika namung pados donya. Tujuanipun namung pados donya. Gesang wonten ing donya menika tujuanipun namung donya. Ngantos nalika nindakaken amal kesaenan menika namung krana donya. Wonten apa mboten ingkang kados mekaten? Kathah. Salat. Wonten tiyang ingkang salat rumiyin nate nggih. Salat subuh jamaah wonten hadiahipun Avanza. Dipun undi. Akhiripun apa ingkang sami subuhan patah kebak. Napa tujuanipun? Pados Avanza. Kok namung setunggal. Menika wonten ingkang atus mekaten. Lan contoh sanesipun kathah. Terus menika tiyang ingkang gesang wonten ing donya menika tujuanipun namung pados donya. Pramila Allah Subhanahu wa taala nggih paring piwales kagem tiyang-tiyang menika nggih menika paring kesainan wonten ing donya. Teman-temanipun menika nggih miderek menapa ingkang dipun kersakaken Allah. Dados mboten mesti tiyang ingkang pengin pados donya lajeng mesti pikantuk donya, mboten mesti. Contonipun tiyang ingkang salat pados Avanza napa sedantenipun pikantuk mboten namung setunggal hadiahipun. Dados mboten mesti. Ananging kadang kala Allah Subhanahu wa taala menika paring menapa ingkang dipun pingini menika. Ananging ugi kadang kala Allah mboten paring. Wonten ing ayat sanes Allah Subhanahu wa taala ngendika man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid. Ada sinten kemawon ingkang pengin disegerakan balasanipun wonten ing donya. Inggih menika tujuanipun donya. Napa Allah ngendika badhe Allah Subhanahu wa taala menika badhe paring piwales disegerakan wonten ing donya, ananging Allah ngendika liman nurid, kanggo sapa wae kang ingsun kersakake. Dados Allah paring kagem tiyang ingkang pados donya menika namung dhateng ingkang dipun kersakaken Allah. Dados mboten mesti tiyang ingkang nindakaken amal saleh tujuanipun krana donya menika lajeng dipun paringi, mboten mesti. Kadang kala kasil, kadang kala mboten. Ananging menika wonten ing donya. Wonten ing donya menika kadang kala kasil, kadang kala mboten. Ananging wonten ing akhirat menika sami. Wonten ing akhirat sami. Napa? Wonten ing akhirat mboten pikantuk menapa-napa. Wonten ing akhirat mboten pikantuk napa-napa, sedanten amalanipun menika gosong. Mboten wonten manfaatipun. Babar blas mboten ketingal. Kados-kados mboten nate nindakaken amalan-amalan kasebat. Menika tiyang ingkang nindakaken amal
kesainan amal saleh ibadah anang tujuanipun namung krana donya. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Saking ayat menika kita saged mendhet pelajaran antawisipun inggih menika pilih ayat menika nerangaken hukum sinten ingkang nindakaken amal kesainan niatipun inggih menika krana donya. Dipun terangaken wonten ing ayat menika kados pundi akibatipun. Sae wonten ing donya utawi samangke wonten ing akhirat. Wonten ing donya kadang kala dikampunaken, kadang kala mboten. Wonten ing akhirat ya menika mesti mboten wonten papan kagem piyambakipun kejawi namung neraka. Lajeng amalanipun sedantenipun muspra. Ya. Mekaten ugi saking ayat menika nedahaken anna syirka muhbitun lil a'mal. Ayat menika ugi nerangaken bilih ingkang naminipun kesyirikan nyekutaaken Allah menika ndadosaken amalanipun menika terhapus. Nah, kesyirikan menika ndadosaken amalan kita menika badhe terhapus muspra mboten wonten ginanipun. Wa anna iradatad dunya wa zinataha bil amali muhbitatun lahu. Dan mekaten ugi termasuk perkawis ingkang saged menghapus amal kesainan kita ya menika nalika kita nindakaken amal kesainan ananging niatipun ya menika krana donya krana patos perhiasan wonten ing donya. Kita lajengaken pelajaran sanesipun nggih menika ya. Wonten ing ayat menika dipun terangaken bilih Allah Subhanahu wa taala qad yuzzi'u al-kafir wa talabat dunya bihasanatihi fid dunya. Kadangkala Allah menika paring piwales kagem tiyang kafir kanthi menapa ingkang dipun patosi menika dipun kabulaken Allah. Menapa ingkang dipun patosi menika kadangkala kasil. Ananging wala yabqa lahu fil akhirati hasanatun yujazi biha. Ananging wonten ing akhirat mboten wonten kesaenanipun tiyang kafir menika. Babar blas mboten wonten manfaatipun. Senajan wonten ing donya menika kathah nindakaken amal kesaenan ananging amargi kafir, amargi nindakaken kesyirikan menika amalanipun muspra mboten wonten ginanipun. Nggih. Salajengipun mekaten ugi wonten ayat menika dipun terangaken at-tahdzir asyadid ancaman ingkang keras min iradati dunya bil amalil akhirah. Ancaman keras kagem tiyang ingkang nindakaken amal akhirat, amal kesaenan ananging pengin pados donya. Ancamanipun keras. Ancamanipun aurat. Napa? Dipun terangkan wonten ayat laisa lahum fil akhirati ilan nar. Wonten ing akhirat mboten wonten piwales kagem tiyang menika kejawi namung napa neraka. Mboten wonten piwales kejawi namung neraka, berarti mlebet swarga napa mboten? Mboten. Mboten dipun lebetaken wonten ing swarga, nanging wonten ing neraka. Ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Kekaitan kalian perkawis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate nerangaken tiang-tiang ingkang paling awal dipun hisab wonten ing dinten kiamat samangke. Inna awwalan nasi yuqadha yaumal qiyamah. Tiang-tiang ingkang paling awal dipun napa hisab, dipun adili wonten ing dinten kiamat wonten tigang golongan. Antawisipun ingkang sepisan inggih menika tiyang ingkang perang derek perang bela agami. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika tiyang ingkang belajar ilmu agami, ngajaraken ilmu agami lan maos Al-Qur'an. Lajeng ingkang nomor 3 inggih menika tiyang ingkang belanjaaken bondonipun kagem kesaenan, kagem infak, kagem sedekah lan sapiturutipun. Ananging sedantenipun tigang golongan menika sedantenipun akhiripun apa? Dipun seret, dipun lebetaken wonten ing neraka. Kamangka amalanipun amal saleh napa mboten?
Amal soleh, amal sae. Perang bela agami, amalan ingkang sae. Belajar agami, ngajaraken ilmu agami, maos Al-Qur'an, amalan ingkang sae. Mekaten ugi belanjaaken bondonipun kagem infak, sedekah lan salajengipun menika termasuk amalan ingkang sae. Ananging napa sebabipun kok lajeng malah akhiripun tiang-tiang menika dipun lebetaken wonten ing napa neraka sakmangke wonten ing akhirat? Ya menika krana niatipun ingkang klentu. Niatipun krana pados donya. Tiang ingkang nderek perang menika pengen dipun wastani jadi, ya menika tiang ingkang pemberani, dados pahlawan. Nah, wonten ingkang ngajaraken ilmu menika pengen dipun wastani tiang ingkang alim, ingkang berilmu. Pados ilmu krana pengen dipun alem. Ingkang maos Quran supados dipun wastani qari, tiang ingkang pinter maos Quran. Tiang ingkang remen belanjaaken bondonipun kagem kesainan menika ugi pengen dipun napa sebat tiang ingkang dermawan. Akhiripun tiang menika sedantenipun apa dipun lebetaken wonten ing neraka. Menika tiang-tiang ingkang nindakaken amalan akhirat, amal kesainan, ibadah ananging tujuanipun krana donya. Ancamanipun keras. Ancamanipun menika awrat. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek jemaah ingkang dipun rahmati Allah. Nah, perlu kita mangetosi bilih amalan menika wonten mapinten-pinten kahanan ingkang sepisan nggih menika nindakaken amalan akhirat lajeng dipun campuri niat sanesipun ananging ingkang sami-sami tujuanipun akhirat ugi menika dipun keparengaken. Napa contonipun? Contonipun tiyang ingkang tindak masjid. Niatipun kagem napa? Kagem salat jamaah. Ananging ugi wonten niat sanesipun inggih menika kagem pengaosan. Pados ilmu. Salat menika amalan akhirat. Pados ilmu menika ugi amalan akhirat. Nalika tiyang tindak masjid niatipun kalih sami-sami amalan akhirat menika dipun keparengaken. Menika dipun keparengaken. Kados dene rumiyin menika wonten sahabat ingkang nindakaken salat menika mboten pengin niat salat menika mboten. Ananging tujuanipun nggih menika kagem ngajaraken. Kagem ngajaraken dhumateng tiyang sanes. Ya. Menika salat menika amalan akhirat. Ngajaraken agami ugi amalan akhirat dipun gabungaken menika dipun keparengaken. Nah, menawi napa niatipun sami-sami niat akhirat. Nah, ananging kasawangsulipun menawi amalan akhirat niatipun donya kados pundi? Nah, menawi niatipun napa krana donya menika wonten perincianipun. Nah, ingkang sepisan nggih menika niatipun murni krana donya. Niatipun murni krana donya. Contonipun kados ingkang sampun kita aturaken di menika salat krana pengin pados avanza. Pados ilmu krana pengin dados ingkang napa belajar wonten ing lembaga pondok pesantren utawa sanesipun niatipun mboten kok pados ilmu krana Allah ananging krana pengin pados ijazah lajeng sakmangke saged napa menika dipun agem napa agem urusan donya. Terus menika kemawon. Nah, menika terus mekaten jelas menika ingkang dipun aturaken dalu menika termasuk kesyirikan dipun haramaken. Nah, lajeng wonten kahanan sanesipun nggih menika tiyang ingkang nindakaken amalan akhirat
wonten kecampuran kalian niat donya, pados donya. Nah, menika ugi wonten perincanipun. Nah, kadang kala kita napa nindakaken amalan-amalan akhirat ibadah ananging kecampuran niat donya. Contonipun kados dalu menika. Pilih wonten ingkang wonten griya saking griya menika niat ngaji kalih napa pados pacitan. Wonten napa mboten? Pilih wonten. Kados pundi ingkang kados mekaten napa mboten dipun keparengaken menika gumantung kahananipun kados pundi. Menawi niat ingkang utami ingkang langkung napa menika dominan. Napa dominan nggih? Langkung kathah menika niatipun menika krana pados ilmu. Lajeng niat pados pacitan utawi niat ketemu kalian rencangipun menika namung sekedhik menika mboten napa-napa. Kados tiyang ingkang napa tindak masjid. Tujuanipun sekalian ngiras pantes karo olahraga. Pareng napa mboten? Gumantung niatipun menawi niatipun utaminipun nggih menika salat wonten ing masjid. Lajeng menika namung niat tambahan menika dipun keparengaken. Menika dipun keparengaken. Napa malih menawi napa menika niat krana donya ingkang wonten dalilipun. Contonipun sedekah. Sedekah niatipun krana pengin dipun napa paringi kesembuhan supados dipun mantunaken Allah Subhanahu wa taala. Menika dipun keparengaken amargi wonten dalilipun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Dawu mardhakum bisadaqah." Obatana wong-wong kang lara saka sira bisa sedekah kanthi sedekah. Berarti sedekah niatipun supados dipun paringi napa mantun menika dipun parengaken napa mboten? Pareng. Margi wonten dalilipun. Salajengipun menawi mboten wonten dalilipun kados ingkang sampun kita aturaken gumantung pundi ingkang langkung ageng niatipun. Menawi niat ingkang dominan ingkang langkung ageng menika niatipun krana akhirat menika dipun keparengaken. Ananging menawi niat ingkang langkung ageng menika krana donya menika mboten dipun keparengaken, menika dipun haramaken. Nggih, kita lajengaken Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Mekaten ugi saking ayat menika kita saged mendhet pelajaran nggih menika fihi ma al-hasu ala iradatil akhirah bil a'mal as-salihah. Ayat menika nedahaken anjuran supados kita menika kanthi amalan akhirat kita nindakaken napa amal soleh menika kita pengin pados akhirat. Anjuran supados kita pados akhirat kanthi nindakaken amal kesaenan menika utawi amal soleh. Ampun ngantos kok kita nindakaken amal soleh tujuanipun menika krana donya. Nggih. Kita lajengaken dalil ingkang nomor kalih. Dipun ngendikaken wa fi shahihi an Abi Hurairah lan wonten ing kitab sahih menika Sahih Bukhari saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala piyambakipun ngendika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ta'isa abdud dinar ta'isa abdud dirham ta'isa abdul khamisah ta'isa abdul khamilah in utiya radiya wa illam yu'ta sakhita ta'isa wantakasa wa idza syika fala intaqasa.
Nabi ngendika ta'isha abdud dinar, cilaka abdud dinar, hamba dinar. Ya, cilaka. Sinten ingkang cilaka inggih menika hamba dinar. Ta'isa abdud dirham, cilaka hamba dinar. Kados pundi ingkang dipun wastani hamba dinar, hamba dirham? Inggih menika ingkang dadosaken bondo menika tak dados tujuan utaminipun nalika gesang wonten ing donya. Mekaten ugi Isa Abdul Khamisah, cilaka hambane khamisah menika klambi saking sutra, pakaian saking sutra. Wa Isa Abdul Khamilah, cilaka hambane pakaian saking bludru, kain bludru. Nah, terus menika sinten tiyang ingkang dados hambanipun pakaian. Terus krana pakaian napa kemawon dipun tindakaken ngantos nindakaken senadyan napa nglanggar aturan-aturan agami. Nah. In utiya radhiya menawa dheweke diwenehi radhiya dheweke rida. Wa illam yuta menawa ora diwenehi sakhita dheweke murka. Ta'isa wantakasa mongko cilaka lan rugi. Wa idza syika fala intaqasha lan menawa syika menika kecocok ri fala intaqasha maka ora iso dicopot. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika tuba li'abdin akhadha bi'inani farshihi fi sabilillah. Tuba beruntung. Wonten keterangan ugi yang dimaksud tuba inggih menika wit wonten ing swarga. Kagem sinten menika tuba keberuntungan utawi wit wonten ing swarga menika li abdin kanggo hamba akhadha bi'inani farsihi kang numpak napa menika numpak ijarane fi sabilillah kanggo berjuang fi sabilillah. Asy'atha ra'suhu kang rambute sirahe aut-autan. Terus rikmanipun menika aut-autan. Mughbarat qadamahu sikile kebak lebu. Nah, terus napa rikmanipun menika aut-autan mboten rapi, sukunipun reget kebak lebu. Ingkana fil hirasati kana fil hirasah menawa dheweke oleh tugas jaga-jaga kana fil hirasah mongko dheweke tememen anggone jaga-jaga. Nah, terus menawa dipun paringi tugas supados napa jaga-jaga menika tememen anggenipun nindakaken tugas menika. Wa in kana fisaqati kana fisaqati menawa dheweke ana ing barisan paling mburi mongko dheweke tememen nindakake tugase iku. Terus menawi dipun paringaken wonten ing wingking wonten ing barisan paling wingking menika nggih dipun lampahi dipun tindakaken. Nah menika hamba ingkang beruntung mau. Lajeng Nabi ngendika idza ista'dana lam yu'dan lahu menawa dheweke njaluk izin mongko ora diizini. Maksudipun menawi nyuwun izin badhe kepanggih kalian raja kalian pemimpinipun menika mboten dipun izini. Amargi napa menika mboten gadhahi kedudukan terus tiyang biasa menika. Wa in syafa'a lam yusyaffa. Nah, menawa dheweke njaluk syafaat ini kan nyuwun akan pitulungan tiyang sanes. Nyuwun napa dipun nyuwun akan rekomendasi lam yusafa ora dikabulake. Nabi nyuwun pitulungan menika mboten dipun kabulaken. Krana napa? Tiyang ingkang napa biasa rendahan menika.
Ana wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika tiyang ingkang beruntung. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek-sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados wonten ing hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika paring gambaran wonten kalih tiyang. Wonten kalih tiyang. Ingkang sepisan nggih menika ingkang tiyang menika ingkang termasuk tulabid dunya. Termasuk tiyang ingkang madosi donya. Niatipun gesang wonten donya menika kagem pados donya, gesang donya. Lajeng tiyang ingkang nomor kalih nggih menika min tullabil akhirah. Nggih menika tiyang ingkang niatipun nggih menika pados akhirat. Kados pun disifatipun tiyang ingkang pados donya menika tiyang ingkang pados donya menika nggih menika dados hamba donya yarda laha wa sakhatu laha ridhonipun menika krana donya dados menawi dipun paringi donya menika remen guyang-guyu menawi pikantuk napa nikmat donya ana ing sawangsulipun wa yaskhatu laha murka menawi boten pikantuk bono donya misuh-misuh ngresula nalika usaha kok bangkrut menika lajeng misuh-misuh ngresula lan wonten ing hadis kasebat dipun terangaken Nabi sallallahu alaihi wasallam taisa wantakasa dados cilaka lan rugi wa idza syika fala intaqasa dados menawi kenging ngeri menika mboten saged nyabut maksudipun napa ai idza asabahu syarrun lam yakhruj minhu wa lam yaflah dados tiyang menika menawi pikantuk napa menika ingkang mboten sae pikantuk musibah pikantuk napa kemawon ingkang mboten remenaken lam yakhruj minhu mboten saged medal saking kahanan menika walam yaflah lan mboten bejo falana la al madluba mboten saged pikantuk menapa ingkang dipun padosi wala khalusa minal mahrubi maka tenuki mboten saged uwal saking perkawis-perkawis ingkang mboten remenaken terus menika hamba dunia tiyang ingkang mentingaken gesang wonten ing donya wasara abdan lima yahwahu min syahwatihi terus piyambakipun menika dados hamba dhateng hawa nafsunipun dados hawa napa hamba saking hawa nafsunipun dados napa kemawon ingkang dipun pingini hawa nafsunipun dipun turuti kamangka ingkang namunipun hawa nafsu menika badhe ngajak dhateng kesaenan apa ingkang mboten sae ingkang mboten sae menika dipun turuti hawa nafsunipun kepengin maksiat dipun turuti menika dados hambanipun hawa nafsunipun wala silata lahu bi rabbih lan boten gadhahi hubungan kalian pangeranipun kalian Allah Subhanahu wa taala terus boten gadhahi hubungan kalian Allah Subhanahu wa taala bisababiha mimma waqa'a fihi yukhallisuhu bisababiha mimma waqa'a fihi mboten gadhahi hubungan kalian Allah Subhanahu wa taala pangeranipun ingkang Allah Subhanahu wa taala menika ingkang sejatosipun saged ngentas tiyang menika saking kahanan saderengipun ingkang napa pikantuk musibah mboten saged uwal saking musibahipun menika sejatosipun Allah ingkang saged ngangkat tiyang menika ananging piyambakipun mboten gadhahi hubungan kalian Allah bablas mboten nate kemutan Allah Subhanahu wa taala menika tiyang ingkang sepisan nggih menika hamba donya salajengipun
Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken hamba ingkang nomor kalih inggih menika hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang estu, ingkang hamba menika berusaha kagem madosi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, sabar manggi kesusahan napa kemawon. Atosipun terangaken wonten hadis napa kahananipun mrehatosaken rambutipun rekmanipun napa awut-awutan, sukunipun reget gluput lemah. Aneng sabar, aneng tetep napa ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, lan tiyang menika boten mentingaken donya. Ingkang dipun padosi menika boten mentingaken donya. Boten pengen dipun tingali tiyang sanes. Boten pengen dipun kenal tiyang sanes. Saengga napa dipun terangaken wonten ing hadis bilih tiyang menika menawi napa menawi nyuwun syafaat menika mboten dipun kabulaken, menawi nyuwun izin mboten dipun izini, amargi mboten tepang, mboten dipun kenal sapa wong iki. Terus ingkang dipun pentingaken tiyang menika nggih menika kados pundi anggenipun manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi manembah dumateng Allah, kados pundi patos gesang ingkang sae samangke wonten ing akhirat. Pramila Allah Subhanahu wa taala lajeng paring piwales kagem tiyang menika, inggih menika napa arupi tuba. Napa tuba menika? Inggih menika napa wit wonten ing swarga. Wit wonten ing swarga. Pikantuk wit wonten ing swarga kintenipun tiangipun mlebet swarga napa mboten? Nggih mlebet wong pikantuk witipun kok wonge ra mlebu niku nggih mesti mlebet wonten ing swarga. Nggih. Menika senajan tiangipun wonten ing donya menika mboten wonten tiang ingkang klirik. Ananging amargi tiyang menika estu-estu anggenipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun Allah Subhanahu wa taala nglebetaken tiyang menika wonten ing swarganipun. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Saking hadis menika kita saged mendhet mapinten-pinten pelajaran antawisipun nggih menika pilih wonten ing hadis menika dhammul amali ajli dunya wa madhil amali ajli akhirah. Hadis menika nedahaken celaan tiyang ingkang nindakaken amalan kok krana donya. Lan kosa wangsulipun hadis menika nedahaken pujian kagem tiyang ingkang nindakaken amalan krana akhirat. Ya. Lajeng mekaten ugi hadis menika nedahaken fadlut tawadhu. Keutamaan tawadhu. Napa tawadhu menika? Ya menika rendah hati, andhap asor, mboten gemedhe, mboten kemaki. Atas tiyang menika tawadhu, rendah hati, andhap asor, mboten kemaki. Atas ingkang dipun contohaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menika senadyan Nabi pemimpin kaum muslimin tingkatanipun menika raja menika. Ana kados pundi tawadhu, rendah hati, mboten namung dateng tiang-tiang ingkang nggade kedudukan, mekaten ugi dateng rakyat ingkang alit, ngantos dateng lare ingkang alit, ngantos dateng simbah-simbah kemawon. Wonten ingkang napa betahaken wonten kebetahan lajeng dipun layani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menika tawadhuipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya maka ugi saking hadis menika saged kita pendet pelajaran ya menika tamu tarofi
wa tana'umi. Jadi menika celaan tiyang menika ingkang menapa bermegah-megahan. Bermegah-megahan krana donya. Nggih. Amargi tiyang menika dipun anggap wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten krana donyanipun. Wonten ing hadis menika dipun terangaken wonten kalih tiyang ingkang sepisan ya menika tiyang ingkang napa hamba donya. Donyanipun sedantenipun piyambakipun gadah. Ananging wonten ngarsanipun Allah menika dados tiyang ingkang asor. Kasa wangsulipun tiyang ingkang nomor kalih menika mboten gadah donya. Ananging wonten ngarsanipun Allah menika dados tiyang ingkang terhormat, ingkang minulya. Menika kados dene ingkang dipun terangaken wonten ing salah setunggalipun hadis saking sahabat Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Nalika wonten tiyang ingkang liwat, tiyang kalih liwat, ingkang sepisan menika termasuk tiyang ingkang mulya. Tiyang ingkang mulya. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika dhateng para sahabat, "Piye miturut sira wong iki?" Lajeng para sahabat ngendika, "Menika tiyang ingkang paling mulya. Menika menawi nglamar mesti dipun tampi lamaranipun." Amargi dipun tingali saking glegeripun menika tiyang ingkang gadah menika sugih. Menawi nglamar mesti dipun tampi. Menawi nyuwunaken syafaat mesti dipun kabulaken. Ya, sing Kanjeng Nabi kendel kemawon. Lajeng wonten tiyang ingkang nomor kalih ingkang liwat malih. Tiyang ingkang miskin, boten gadah napa-napa. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tanglet malih dhateng para sahabat. "Piye miturut sira iki wong iki?" Lajeng para sahabat ngendika, "Menika tiyang fakir, tiyang boten gadah. Menawi nglamar wanita mesti dipun tolak. Menawi nyuwunaken syafaat boten dipun kabulaken." Menika jawabanipun para sahabat. Midherek napa? Glegeripun. Amargi tiyang boten gadah, boten gadhahi kedudukan benten kaliyan tiyang ingkang sepisan, tiyang ingkang mulya, gadhahi kedudukan, gadhahi bondo. Midherek para sahabat ingkang langkung mulya, ingkang tiyang ingkang nomor sepisan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendika, "Hadza khairun min mil'il ardi misli hadza." Wong iki menika tiyang ingkang nomor kalih menika, tiyang ingkang miskin menika khairun luwih becik min mil'il ardi misli hadza tinimbang wong kang kaya wong kang pertama sak kebake donya. Wonten pinten tiyang menika kita ngebaki donya menika, kagem ngebaki donya menika wonten pinten jutaan wae malah langkung miliaran. Nah, dados langkung saya ingkang nomor kalih menika. Kamangka midherek para sahabat pundi ingkang langkung sae ingkang nomor sepisan. Ananging wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika tiyang ingkang nomor kalih menika ingkang langkung minulya. Dados kemuliaan wonten ing ngarsanipun Allah menika mboten krana bondo donya. Ananging krana iman, krana amal saleh, krana ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Mbak pilih mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kesempatan dalu menika mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.